Minangkani pamundutan Ketua Panitia dan juga Pak RT 8 nyuwun gubuk asmara dipun aturaken kalian Nduk Lintang Kairo sesarengan Surya Buana CW Audio, Surya Lighting, Surya Buana Official Pak Cep Andom Suko RT 5 Bagyo Mulyo Gemari Pahlo Jinawi. Lah, sumangga. Ditata mbekane, Mas. Aman. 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 Oke, Mas Bambang. Oke. Surya Buana. Bisa ora? Balenine Mas. Nah, kasihan loh Mas, mbok marahi terus. Lah kleru lho, Nduk, lah kleru ki yo adile yo dikanakne dibenerke. Lah to Mas, nangis lho Mas apene Mas. Nangis wong utangi pirang-pirang kok nangis. Mekaret telacek. BR ini. Ayo, senggak-senggak jajal senggak piye mau? Piye lek senggak piye? Nah. Ayo cau. Nah, pinter ya. Enggak senggakne ya Mas ya. Enggak senggak lagi ya Mbak ya. Iki lho dijak omong karo Lintang iki nyauri to iki. Disari piye? Sing apik. Nah, guyu. Jan ae. Angel guyu. Lah piye Mas? Oh. Kok Ya, kata-kata.